itu butaknya terlalu dini hari. Celun cedol. Ngono wae jan ngegi wong cok e kan mari. Pak No dolali pitik-pitik aneh. Yo Pak. Saulan mangga metu pitik. Mane kok ora penak. Kaya ngene model ya Allah. Aduh tanda tangan. Sama Mbak Mintul. Iki apa? Awan apa? Oh, jam piro? Jam 10:30. Oh. Iya, Pak Woko. Sutene apa iki? Endor sapa? Kartika. Tak kira gendut endos. Kok jerawatan? Iki wis mari Pak Woko, kae nemen soalnya aku gak cocok gawe krim salah krim. Oga enek apa ngono ya biasanya wong wedok iku kan jerawatan men apa-apa ngono. Ya iki aku juga lagi halangan jadi mungkin keluar. Kemarin sudah bersih. Ayo warung kok. Ya halangan tok iki halangan iki. Halo Pak Dut. Piye? Apa keluarmu? Raimu kowe lho sing ngeluhne aku ora nduwe keluhan kowe. Oke. Banyak keluhan. Keluhanmu banyak. Keluhan. Apa-apa? Keluhane sapi. Asam urat, kolesterol, darah tinggi. Terus? Terus diabetes. Terus? Iki lho close up pen, Bu. Nih, iki ra close up langsung metu dhewe ana. Iki lho. Kuping lho. Sebelah ya. Kelahiran 86 wis kaya ngono ya Allah. Astagfirullah. 86 kaya ngene wisan. Ono ku duwite akeh mboyo iki. Iki bro 92 iki malah sing iki. Iki 92. Ukuran tepur wajah sampe 92. 92 kok wis budak kan kebacut terno. Maksudku. 90 ngopo-opo. Cepet. 90 offset kuwi wajah. Iya. Iya kok kanjani. Kalau kita lebih tak. Lon. Songo loro wis kaya ngono iki. Eno piye iki? Critane lho. Critane kowe piye kaya ngono. Halo Pak No. Itu butaknya terlalu dini hari. Celun cedol. Ngono wae jan ngegi wong cok e kan mari. Iki siaran langsung lho iki. Siaran langsung nang sedulur woko lho iki. Sing delok wong 3000. Nah iki suwi ra lep to. Iya makane tak lep iki Pak Tun. Ben iki ketok lindringe gak di. Karimin ta. Eh Pak Ari. Go lep go. Bocah kaya ngono. Iya. Bocah kaya ngono. Wae kok menenge nyapo? Kumat ya anu. Agak mangan. Pulang baleng lagi bro. Jejel no cangkeme pisan tol. Kok ngono to, Lang? Aja sok mangane lagi-lagi. Ingat kelamin. Jangan suka makan yang lagi-lagi nanti enggak bisa berdiri. Ya. Napa kata? Iki piye kabarmu, Wadud? Wis waras tenan, Prung. Wis sehat no awake saiki lemu ngono. Wis sehat tenan aku. Lalu sehat. Jaluk loro berarti. Bayang arah menanti. Penuh sana. Wes kowe ke emper duruci kena ora kene. Empere cukup bangun. Wes mari iki. Mari opo sing gak kene. Wes dipasangane. Pasangane kena angin jebol kabeh. Lagi sudah kena angin. Es biasa lah produk. Wes ganti ya toh. Ngalah. Pak Tresno Agung. Jarine mondasi omah wis. Wis mbok mari borong arek ngecor. Arek ngecor ya to YouTube-e lemot, upload-e telat-telat. Akhire bayarane cukup nggih bayari cacah tok. Iki sida mbok tembok apa mbok gedhek carane? Heh, plastik. Lah nek ngene terus mbok kelakon digedhek pondasimu. Gedhek apik. Hm? Teple.
Mbak Minto sapa aku dari Cilacap. Halo Mas Setiawan. Halo Mas Setiawan. Nah, gitu. Halo Mas Setiawan. Halo Mas Setiawan. Oh. Terus sapa neh iki tak wacane. Salam gawe Mbak Mintul, Pak No, Dolali, pitik-pitik aneh. Yo, Pak Kau. Saulan mangga metu pitik. Nek Pak No pitik-pitik aneh iki, mentok-mentokane ta no? Apa? Oh, mentok dobol iki lho. Mentok-mentokan. Lagi karo wong ayune sak apa iki? Jawa Timur. Iki oleh profesi baru. Apa profesine, Mbak? Asisten artis. Oh, asisten artis. Asisten talent wis. Malah artis ada apa? Malah artise kae maksudku lah. Apa gak, asisten artis? Gak pawaan potongane kaya ngene. Ya yo, mosok asistene koyo artis, artise koyo asisten. Nah. Iki gawanane apa ae? Artis itu dari. Gawanane tisu, Pak. Tisu. Sing ose Pakno. Sing ose Pakno udah dipake. Oh, sudah dipake. Rokoknya anak-anak. Oke. Nggih. Ayo tugase. Lah yo kita tak takoki propertine no. Gawanane apa ae? Pak Gendut. Wah, iki tugase saiki apa ae? Tugasnya saya itu kalau Pak No dan lain sebagainya apa ganti baju, peni, kabul menyiapkan. Sampai ngumbahi barang yo. Iya, sampai mencuci di rumah. Pokoke jarane penyok mbubah engko awake dhewe ra payu. Nyelot temen kok. Terus ngono nyelot temen. Sing digoleki saya nemene. Kuwi mergo istimewane ning kono tok. Sakitik piweran lho. Ya, piweran anjlok iki digandeng ne. Lagian gak kena, Pak, digandeng ne, Pak. Wis asli, wis asli rodok maju. Iki lur apa? Nang arani asisten talent. Mane disebut artis? Artis e kok jane. Mane kok ora penak. Kaya ngene model ya Allah. Manut tanda tangan. Iki nyapor neh iki kok nyelo-nyelo mesti nyapor lah ngono. Ya kula tak syuting dak ngomong. Langsung digugene lho Pur timbang. Ndang ngomong apa kok mati. Utuh ora ora sono. Ya wis ngono kuwi lho wong-wong isine ngrijo aku kok. Iri paling enak nyok nek wong ganteng ngono. Lah aku piye ganteng. Apa enak iki sing iki ya kan. Gak ganteng ya ora ning nek ganteng ya ora ning Woko Channel. Nek ganteng ora ning Woko Channel. Sapa dulu sedulur Woko Channel. Halo sedulur Woko Channel, jumpa lagi mbek wong-wong. Iki kan suwi gak siaran langsung ya, Pak. Heeh, suwi. Heeh. Ono kene nggih tombok kangen sing gak tau petuk Pak Tenyo, Pak Mintul dan kawan-kawan. Salam sehat selalu. Salam sehat selalu. Okay. Dan orang guyu ora waras. Kok gedhe aku?